AC. Contohnya iki anyar tapi Pak. Ganti, bukan ganti. Ganti ya, Ganti armada, rezeki tambah lancar. Nice. Bodine wis mulai keropos sih, wis wayahe ganti. Lon, waduh. Pak Ceples jam terakhir. Armadanya kapan diganti? Tungguin tuh. Oke. Assalamualaikum. Balik mana yang terminal Seroda kan bolo. Oke. Sing tak kabar nih kalau tak omongin ning sampean ya toh. Wih lho, Sekar Mangir. Sing maniane harapan baru iki mesti paham iki Pak. Lho bolo Cita Sudan iki mesti paham iki tipake nek sapa ya toh iki. Yo, lho, Sekar Mangir. Iki tipake nek harapan baru Tombo Ati. Iki mah aku sakjane arep ngevideo seket mowang. Tapi keburu hujan. Diburu hujan sik bolo. Jadi ndak iso videone ket mowang. Jane parkire kudune seket mowang bolo ket jam 2-an. Mare statement kaya ora enek iki, Mang. Nah, iki lho bolo, ya. Dadi sing jelentrekane iki ya to jelentrekane sing dino iki gitu. Iki akeh sing ora AC. Contohnya iki anyar tapi piye, Pak? Ganti, motor ganti. Ganti ya, lho. Ganti armada, rezeki tambah lancar. Nice. Yo, motornya diganti. Tadi sing jentretan iki. Halo, piye kabare bolo? Halo. Pak Sukir wis kesusu budal ae kok. Hah? Ora yo. Kesusu budal ae kok pisan. Kasep bolo iki Mang bolo. Dikarenakan galak Cita Sudan dores tapi panas hari iki. Ya tak infone iki oleh motor anyar tapi motor ganti motor ora motor anyar. Ganti motor ya toh. Motor iki nek Tombo Ati. Lah iki nek Sekar Mangir. Alah ya ora apa-apa iki titik-titik di videone ya toh. Ndak iso ndelok jerone iso kapan-kapan iso ndelok jerone. Dadi tak informe sing iki sing jelentretane apa jenenge Sekar Mangir, terus Colopot, terus mburine Rembulan iki sik masih banyak sing ketarane lho. Iki infone lho ya. Ketarane iki masih banyak yang pakai non AC bolo. Nah, contohnya Sekar Mangir Mang ya toh. Liane wis tergantikan dengan AC ya toh. Lah, iki sing jelentretane Sekar Mangir iki oleh ganti tapi gantine ya motor-motor sing ora AC wingi-wingi. Contohnya Sekar Mangir oleh gantine Tombo Ati. Lah engko lek ra salah Arjuna oleh ganteni motore jame Arum Dalu lek ra salah. Nah, padahal Arum Dalu karo Arjuna kan kres-kresan ya toh. Jadi wis ngono kuwi. Lah, lek sing jame sing sesuk iki kuwi sing AC oke sing full AC. Lek ra salah sing ora AC mek sitok lek ra salah. Kanjeng tetep Kanjeng. Pakai armada panggah. Ngarepe Kembang Sore ganti armada jare, tapi belum. Nah, sing jelentretane iki sing teko esuk iki pertama apa Banyurep apa Semel sing pertama iki. Ndak tek paham aku lek sing jam 6 lali. Lah lek sing jam 9:30 kuwi lek ra salah apa jenenge? Tanjung Wangi. Nah, kuwi Tanjung Wangi, terus jelentretane Tanjung Wangi, terus montore 9 Mas gitu. 9 Mas oleh ganti kae AC. Tanjung Wangi ya AC. Terus 9 Mas AC, terus bar kuwi kan Arum Dalu. Arum Dalu sik kuwi mang sing oleh bocoran ya oleh ganti jame, oleh ganti armadane
Arjuna ya to. Lah iki mbuh iki colopot iki oleh ganti anyar apa ora iki? Anu iki apa jenenge colopot iki? Colopot oleh ganti anyar apa ora iki? Takok mandore lho. Dar, piye Dar? Alala. Oke. Oke. Ngomong apa kae? Wis pokoke diokeni ngene bolo. Mandore ya. Nah, jadi iki kan iki kaya iki colopot terus si rembulan. Lek rembulan jereke ya to. Aku yo mek sing ngomongi yo kae mandorane pas ngopi ngono jereke rembulan ki oleh montore Arum Dalu lek ora salah. Kuwi aku yo sing ngomongi yo kae mandore kae ora mengada-ngada mbuh tenane apa orane iki belum tahu ya to. Iki mbuh lek iki kaya colopot iki oleh motor anyar AC apa nek obor ya to kuwi belum tahu ya an. Lah iki colopot iki seharusnya wis kaya ngene lho colopot iki. Colopot iki wis wah bodine wis tembel-tembelan, rompal-rompal ya to. Iki wayahe ganti armada iki. Wayahe ganti armada ya to kaya iki colopot rembulan. Jadi pokoknya sampeyan eling-eling pokoke lek jelentretane colopot Sekar Mangir pokoke Arum Dalu. Rasa asih ya to. Rasa asih mbuh oleh ijol apa rasa asih. Apa nek obor kuwi apa mbuh sing nek sapa ya to. Pokoke engko tak infone wale bola. Iki mah jane tak infone pas Sekar Mangir parkir mang karo ndelok armadane tilasi Tombo Ati tapi berhubung iki mang hujan ya to. Iki mang baru datang ya iki mang. Dadi ndak iso full medione nek apa jenenge Sekar Mangir sing dijoli apa jenenge armadane Tombo Ati ya to kaya ngene iki lho. Iki armadane colopot kaya ngene pisan. Iki layak iki pisan. Wis layake diganti iki. Mbah iki diganti AC apa? Mbah iki pokoke. Aku ya belum paham iki. Nek krungu-krungu sing rembulan sih, sing rembulan kae mburi kae dijoli nek Arum Dalu jere. Krungu-krungu mean, tapi mbah kok kedepane piye belum paham gitu. Lon. Raja Entup lek anu ciri khase colopot lho. Lon, kaya ngene iki lho. Bodine wis mulai keropos sih. Wis wayahe ganti. Lon. Waduh. Ini pihak tentrem iki ndang cakces sih 2025 marai banyak sing wis wayahe nglungsuri. Don, bodine. Colopot iki wayahe nglungsuri bolo. Jadi siap untuk diganti dengan armada baru. Ini yo sik enek anune bolo. Enek penumpange iki. Lancar terus pokoknya colopot barang iki. Wah. Nah, ya bolo. Jadi sampean pokoknya ikutilah, pokoknya ikuti video-videoku pokoknya ya. Ini tak konten-kontennya tentang harapan baru sing terbaru iki pokoknya ya. Kuwi wis teko dhuwur wis ditaleni san iki. Ya. Nah, wis di apa jenenge? Dipesen ngono kae bolo. Jadi kaya wingi tak dudone kontak person iki gen para pelanggan ya to iso milih bangku atau pesen bangku ning armada sing arep budal-budal ngene. Iki budale jam 3.20 bolo iki. 3.20 iki berangkat lepas teko Trenggalek. Lah sing iki ya to sing rembulan malam ya to iki engko jam 4 lah jam terakhir iki keras-kerasane karo anu bolo. Harus apa? Karo Kanjeng. Lek colopot iki keras-kerasane karo anu karo Nazaret. Buh wi Nazaret iki nasibe piye iki? Nasibe apa dibekukan oleh motor anyar. Mbuh wi. Lah iki lho. Iki rembulan malam iki Pak War iki. Wonge nang ndi wong? Iki
Oh kuwi nang jero kuwi lho wong kuwi. Pak War nang jero kuwi. Pak War sik lagi topo Pak War. Rembulan malam. Siap dieksekusi iki, siap dieksekusi. Eksekusi piye iki? Ya to bolo. Jadi seperti itu infone gitu, info dari Harapan Baru ya Pak ya. Ini kapan nih? Pak Ceples jam terakhir. Bulan malam. Armadanya kapan nih ganti Pak? Nunggu info, Bos. Nunggu info. Oke. Tadi nih bapaknya diapik kon kayak gitu. Klawi itu aja. Oke dhisik jare. Ya sakjane cukup lumayan mening sih untuk iki. Cukup lumayan terawat sih. Lek kaya si sapa jenenge? Rembulan malam. Lek kae wis colopate wayang ganti lho. Ya, wis infone ngono ya. Kuwi tak didone sekilas kuwi masalah apa jenenge bisa sing anyar atau bisa anyar penggantian armada nih Sekar Mangir nang Tombati, tapi sok kapan-kapan tak baleni neh tak infone sing luwih tuwajem neh ya. Oke, informasi kali ini cukup sekian, jangan lupa like, comment dan subscribe.